Urung bodo madu balal piye rek kae. Iki nganu diwino. Ae kira ya lah. Mboten usah. Urung bodo wis balal. Ya, nom-nom. Bukber bareng. Sing nganu narik nggone nganten anyar. Assalamualaikum. Nganten anyar. Assalamualaikum. Contone ya. Nggih, Amit nggih, Amit. Beleni. Matur suwun. Nganten anyar ya. Ya, Mbah Iboh dodol mercon. Ha iki wis do balal. Cacah iki. Ki Mbak nganu sapa Mbak pokoke melu iki wong Taiwan guys iki ponakane balal iki yo Jin balal wis wis ngisak wayahe mulai wayahe balik ngetan. Iki mau wetan kono urung ta. Mulai wayahe traweh. Balik sik engko neh. Bojone Susantri iki. Nah iki komandane Bayu iki. Ki sing duwe omah tok kene. Cah cilik, enom, tuwa, nyengkuyung kabeh. Wiradu sing duwomu kae ya karo duwomu sing bengkong kae iso licip wae. Anggone sok nak halal bihalal ya Mas. Nempel